Mas Pedro, ini nek kersane Mas Bagon joget itu aku dadi kelingan mainane anakku ning omah kae. Lah kok ora badhe diteto langsung. Sing anu apa enek? Mangke ditaleni gulune kena gue eret-eretan ngalor iki ngalor iki. Kamu sing enek apa jenenge taline digeret terus kok nek gerete wis dibuncul wis. Waduh. Saiki taline kok ning gulu ora kae iki. Nek kae taline ning guri lho iki taline ning ndi ya? Ya kan aku. Sing kanggo vibrator kae. Ya. Matur nuwun samping guru wis diaturake Mas Petro. Luar biasa pokoke. Jan. Anggapan rame ngene iki. Heeh. Kok nganti somben syukuran nganti ra nanggap wayang rugi tenan. Sing rugi sapa, Tro? Ya wae dhewe. Ora mangkat. Nggih. Menika gapane wekdal Mas Petro. Ya, Mas. Wonten kang ngrasakaken sakit rindu. Oh, sakit rindu. Lerek wetanipun malih. Nggih, kaya napa? Ya, monggo Cok dipun papak Cok, nggih sapa Cok yo. Ngaturaken wilujeng dalu. Sunan dalu Mbak Ima. Mas Petro. Mas Tapo tapo. Mulai. Petro. Mas lagu rawuh pripun? Oh, ora wani ada cilik-cilik. Mas Petro nggih. Panas kowe panas setan lho. Tapi ini kan mboten dulu. Sumpah Mas Wiku kan nggo ora mari. Moco panas. Ya, digo ora ngandel. Nggih menika wonten tamundutan lagu sakit rindu. Duet. Ngono Mas. Hah? Tang lemah abang mriki. Pripun Mas? Oh, bangunane top. Top pripun? Omah ben mburi dibangun reca kae. Reca apa? Kake mburi. Recane oh bocah tak kira Bocah. tak kira reca wae lho. Oh, edan. Ya sakit rindu duet karo Mas Petro apa Mas Roy? Boleh monggo. Kalau karo Mas Petro ya kenal. Ya. Sinten iki kula manung. Karo Mas Petro. Kula siap. Ya. Monggo Cok. Pun garap.
Matur nuwun menika saged rindu diaturake Mas Petro. Kowe kamu ketambun karo napa? Wonten pamundhan lagu malih menika Wuyung Mas. Wuyung. Nah, Wuyung ingkang ngaturaken sinden nomor 2 kok kene Mas. Oh iya. Nah, yo cekan-cekan yo. Yo masuk ora. Iya. Wuyung kaya ngapa? Jan wis. Ngangge bawa nggih? Nggih. Oh. Nek ngangge kangen nggih. Boleh ngangge bawa kangen. Produk lokal iki, Gong. Produke Sanggar Seni Madukara. Wis jebolke presiden piro bae. Wis jebolke. Ya maksudnya wis ngetoke sinden kaya kuwi lho. Jebolke ning media maksudnya kuwi. Dagelan iki bahasane sing bener lho. Tapi napa nglulus-ake aja. Iki wis padha bae wis ngetoke wiyaga kuwi sarep piro bae. Maksudnya ndadek presiden iki wis akeh lho. Kayak kancamu ibu dijak dongeng beneran nangis ning kono. Adik matane. Adik. Wong Mas Tugel. Wong Mas Tugel. Ora ngece, ora satu. Ora iki malah setengah Agak Tugel. budak kok tegelak. Kowe amit-amit jaba bayi ya, Cak. Ini semua tak rek nias. Diwet-wet ora ya. Dari setunggal iki tok, Mas. Heeh. Sing setunggal pun kapundhut iki kabeh. Langsung. Heeh. Oke menyusul. Bolomu sih. Lah iya, ora melu. Yo ora melu. Kowe biyen ketoprak bareng karo kowe. Ayo, akar ini karo awakmu sih. Biyen lah, ketoprak bareng kowe. Kira anak kabungan mati sih. Hah? Lah priye? Anak kabungan mati sih. Lah Bisa ane anak kabungan mati sih. Anak bae meremene nang opo lali matane. Menghayati. Hayati, ora sapi. Dagelan kok bodoh. Lho ayo kowe. Hayati karo apa kok? Ya. Berarti ben ae iki karo merem ben menghayati. Iya. Oh, kok tak contoh lah. Apa nih? Apa Ya maksudnya kok tak contoh nang omah yo arep bawa karo merem koyo. Karo bawa, karo bawa. Karo bawa.
Ya maksudnya bawa lagu. Ya. Bawa kowe. Yo nyanyi. Ya para bakul sing dalu iki padha melu dodolan. Muga-muga pikantuk berkahe sedekah bumi. Nah, dodolane laris manis pokoke payu kabeh. Bener. Bapak panitia mangke kula pesen durene nggih. Nggih. Kayak aku duren semangat mungkin mangke agak sang-sang Wis tenang, santai wae. Panitiane kene iki yo top tenan. Ya ora apa panitiane top awake dhewe mau nembe teko ngombe dicepake madang dicepake panitiane rapiak semana kompak bapak Lawe dadi ngobrol ate bareng ya. Aku mangan kok ate ora rasane kaya ngono kuwi ya. hah Ate rasane legi. ati rasane legi Heeh. sing mbok pangan ibu ati saiki Apa? ngawur kuwi tau bacem Oh, ngono ate. Ya Kamas tetep Om Saki tetep madhep rene ora bakal madhep kono. Salah, aku ya wega gitu. Lah, Nek. Dia butuh penyanyi sindek. Lu beres lu. Rugi. Kok akhirnya kok rugi? Lah aku sing nyandange sing blonjo, sing kono wedak katon nyawang, sing nyawa wong akeh terus. Oh iya ono Mun nek ngomong kaya wong durya. Nek mah dengerin nek. Codot. Apa padake karo codot. Apa? Neno. Tresno terus Ya, tibake langgam kuwi kaya apa buka kibot Mas Bot yo.
biasa wis diaturake Mas Petro. Nggih. Nggih. Sampe gentos Mas Sinden nomor 2 saka wetan kono Mas. Oh, monggo. Menika putranipun Suwargi Cak Dikin. Iki lho, Bro, kita omongi. Real kaya apa diaturi jumeneng ya cekat-cekat ya. Ya, Dok. Milih lagu sing kepenak duet ya kena pokoke. Iya. Can saya dino tambah ayu. Heeh. Sasa. Masa iya? Heeh. Milih lagu apa Nduk sing kepenak coba? Apa ya? Rondo Kempling ya kena, Monggo. Kangen Ati ya kena, Mendem Wedokan ya kena. Apa? Milih sing ndi sing penak. Cep kembang ucap. Nah. Anu mantan beda anu. Oh iya, Mendem Wedokan. Duete sareng sinten? Duete kali sinten karo Mas Petro apa karo Mas Roy? Karo Mas Roy. Kita nggak ya aku bingung aku. Karo Mas Roy. Mas Rai. Ayo Mas Roy. Nah. Ya, gini Mas Roy ngadeg kok ngene. Rai. Iya. Iya. Pan gerakannya pan. Roy, permayangan paling Ada barang. Jangan. Aku jare ngomong dengan Nah. Janis. Oh, hedi. Blangkone lok. Tuku blangkon karnavalan nih terus dinggo. Langgaran Mataraman. Tuku nang Broko lho iki Mas. Bangun ora tuku. Oh, produk lokal. Tanggane kula, Mas. Iya, iya, kaya ngopo lemen dompet drang diaturake cah. Yuk. Yen aku rombokne ngono sikat dhewe. Ya maksudnya iki jaluk pangestu karo rombok langsung ke. Yuk.
aturaken Mas Petro, Mas Bagong. Iya, Mas. Wansa tengah wengi menika Mas. Oh nggih. Dasaripun menika lakonipun ugi panjang. Mangke pamundutan ingkang dereng dipun pinangkani dipun aturaken wonten